La pendek niku naminipun lam taukid. Lam kagem nguwataken. Nah niki kedah dipun bentenaken wonten bahasa Arab lanipun panjang. La niku artosipun tidak nggih benten. Terus la pendek niku artosipun sungguh, nek la panjang niku malah artosipun tidak. Lah nipun nek maos Quran ngatos-atos panjang pendek dipun gatosaken sebab niku kadang saged merusak makna. Misalipun mau surah Al-Kafirun qul ya ayyuhal kafirun, la nipun panjang napa pendek? Panjang. La a'budu ma ta'budun, la nipun panjang sebab la niku artosipun tidak. Aku tidak menyembah apa yang kamu sembah. Nek la nik kecepatan dados pendek niku artosipun bahaya. Artosipun saged dados napa? Sungguh. La budu mata budu no artosipun dados napa? Sesungguhnya aku menyembah apa yang kamu sembah. Oh, repot to. Lah nipun ngaos Quran niku kedah dipun gatosaken napa panjang pendek. Niku beda panjang pendek niku mawon saged merubah napa makna.